kula Mas. Mantan apa? Ya. Ibu Kesi ayu kaya ngono raimu kaya jibar ngono. Alhamdulillah suarane ya sik utuh bocah iki. Alon wae, Nduk. Sing penting kuwi nikmat. Nggih. Ayo to sambung rasa nanging wanci dalu. Alhamdulillah. Dasar sik, Nduk. Ana ingkang rubeda nyuntak tresna nadyan mung srana piranti. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng pepundhen kula Bapak Hari Wuryanto sekalian Ibu saha Pak Dr. Purnomo ingkang sampun dipun lantik mongko dados Bupati Wakil Bupati Kabupaten Madiun. Insyaallah awake dhewe sowan besok tanggal 19 April Mas Duju. Alhamdulillah, alhamdulillah. Nggih, nggih. Ten Pak Haji Heriwer nggih. Nggih. Wis, pokoke bengi niki totok ade latihan. Ayo. Karena diundur neh. Ugi kula aturaken dumateng Pak Darno Wono Asri ingkang sampun kepareng nimbali kula rumiyin matur nuwun rawuhipun. Ya Nduk, masuk Nduk. Umi Habibah. Gambarmu uga sing gedhe ngapuramu kang mas papujian
Awas. Oh. Tur. Sesarengan, Bu. Matur sembah nuwun. Ngene iki sing jenenge generasi handal. Menjadi kebanggaan orang tua, bahkan kebanggaan orang Kediri Raya. Sing kula omongne nggih niku lho, Bos. Dadi wong tuwa kuwi tetep senajan ta ora iso ninggali apa-apa. Ning ilmu kuwi sing besok iso digawa nganti besok tekaning tuwa. Sampeyan karo aku bapake dagelan, nyatane saiki yo dadi dagelan iso ngguncukupi keluarga. Mas Cahyo nyatane bapake dalang, yo nyatane kowe ilmu Mas Cahyo isih dadi dalang kondang. Semono uga karo gendut Niken Sandri, bapak iki ya dalang, nyatane ngowe pitutur ngowe jenenge ilmu nyatane ngantek saiki sing iso ngangkat derajate Niken Sandri iso ngangkat derajate keluarga ki ya Niken Sandri. Lah nek dasare saka swara. Nek swarane kepenak ya iso didasari saka kuwi barang kok iso. Ha iki swarane wis kepenak kok nyanyi apa wae wasis e. Pantes. Mas Cahyo suluk ya gung. Kepiye Jajal? Bojoku ya pinter nyuarani tanggane, pinter kok bojoku. Wisuk langsung nyuarani tanggane. Ah kuwi tra bojomu iki tukang padu kok iso. Ngono, Duk. Ya Nduk ya. Peh. Nom-nomane bojomu ya ngene iki. Oh ya luwih ayu lho. Beh. Nom-nomane bojomu lho. Bojo kula mbiyen iki termasuk nun sewu lho. Lek cacane kan bunga desa mbiyen. Nggih. Bojoku saking ayune dadi bunga pasir mbiyen iki. Wah hebat. Bunga pasir lak telek kucing to, Mas. Masa bojomu ambune sengak ngono kuwi ya. Saking digoleki wong ngono. Coba Nduk, iki pancen papan panggonan iki sampean karo aku dikolaborasikan seperti ini. Nggih. Sing nyawang kepiye Nduk? Kabare lak ya apik-apik wae. Alhamdulillah Om, sehat selalu. Ya ngono kuwi lho Nduk. Saiki saya gedhe, saya putih kulitmu. Nggih. Saya resik nggon-anggonmu. Bojomu ya mbok gawe putih ngene iki. Bojoku non sewu lho. Aku iki saya itu selalu mencintai istri saya. Apa yang menjadi kepentingan istri saya? Ayu ki iso dituku. Dadi bojoku tak gawe ayu, mergo aku tuku barang sing ben bojoku ayu. Contone tak tukoni skincare. Waduh modern iki. Krim. Iya, krim lho. Iki yo gawe iki. Lah iki tukang endorse
ngono kuwi. Sing tak tuku ya malah skincare kon iken. Ngono masa? Iya, sing sampean tawakne ume kae. Oh miki lho ben anu bojone sampean putih ke tak tukokne siang malam ke tak tukokne. Alhamdulillah. Langsung tak ene bojoku nduk digawe ben putih kaya Niken Salindri. Siang malam karepe iki bojoku kan wong desa. Siang malam ki digawe bareng. Saiki malah kulite blang kaya tekek ning. Kuwi yo kleru, Lah jenenge ora siang. mbok WA to, Nduk. Lah jenenge Cara siang pakai malam. aturannya itu seperti apa ngono lho. Lho ora usah di WA nek jenenge siang malam kan siang dike dhewe, malam dhewe. Kuwi nek Ora iso- terus nek dicampur. Kuwi nek iso maca Karepe lho, bojone bojoki iki karepe kuwi. bojoki ben cepet ngono lho. Siang malam digawe bareng lho. Ya Lah di- ketemu belang lho. Mek motone tok ireng kaya panda. Ya sontek ngono kuwi kudune bojone sampean iki sontek ben ra belang vitamin, suntik keputihan. Wah, bojoku iki kebutuhane sak ulan pisan. Tegese kulite putih lho. Kuwi masek kulite sing putih ben putih ngono lho. Sontek ke lho. Oh, suntik putih Sontek lho. putih infus wes. whitening. Nah, wis sampean WA to. Aku Ah. langsung WA sampean to. Ah. Nduk produkmu sing skincare kae bojoku Kok ora blentong-blentong, cocok. heeh. Akhirnya dhek langsung suntik kae Om. Heeh, Ya. heeh. Akhirnya bojoku tak gone-gone UGD. Kuwi tak Dokter kecantikan. Kuwi jenenge UGD. lah ya dokter kecantikan lho Mas ya. Lah dokter kecantikan ini pas ketemu bapak nang UGD tak parani rono ngono lho. Oh iya. Suntik kecantikan, suntik putih alhamdulillah. Sip, makasih ya. Mandi ya. Nah, mandi piye? Matur suwun, Apik. Cak. Wis sakmu wis putih sakmu. Sak awak. Ndas tok. Lah kok putih ndas tok piye? Bisa. Ndas tok gulune ireng malah kaya katen bat ya. Wis jas. Ya kudune nek wis mau gak tedas to, operasi plastik wae ning Korea kono. Tapi saiki iki kemajuan ning Indonesia ya nek wesan. Ana ya? Operasi plastik. Neng ndi, Nduk? Karena Ning Indonesia ning Jakarta. Enak ya? Enek. Paudi ya. Loh, malah kuwi cepet mengelupas kulit menjadi putih. Udah ini operasi plastik kok metu dadi ember bojoku. Kuwi ora kok kono. Wah, jan wis ireng ra apa-apa, sing penting mbok we lensa netral niki. Delon ketok ayu blalak-blalake mergo gawe lensa. Bojoku iki tuku softland lho. Lah kok rupane putih. Terus. Dadi matane iki putih tok kaya kuntilanak ya. Dadi ndase Kuwi putih matane. tukune ning ndi iki jelas aplikasi yang luar biasa sing Ini di optik karo di aplikasi, Oh. aplikasi Oren. Optik ya. Bojoku iki tuku ning gone jual beli online ya. Apa? Ning ngene ladalah. Lazada. Lazada. Lazada iki wis teko barangnya apik kuwi ra cocok ladalah. ayakno. Wong bojone ya ora bener kok ya. Oh. Tembange sing spesial napa Nggih. coba? Aja rame-rame. Tukang tambal ban diaturake. Yuk. Ya dos. Ya. Ayo kan? Aku iki tukang tumbal ban.
kene padha nglumpuk